Loh, lah jawamu nyapa iki kakok BH kok mau pepeni ning kene iki lho nyapa? Mburi uler tok, Mah. Iki lho kabeh tak pepen ning kene iki lho. Awakmu ngerti para saiki RT 6 ki rawan padha kelangan kathok BH dipepeni. Akeh garangan jambreti kathok iki lho saiki. Kathoke sapa ae? Ngerti ora kathok RT 6 akeh sing ilang. Greget-gregetan kayak rego. RT 6 tak lockdown, tak pasani security aku greget-gregetan. Nek iki geger padha wong laporan kelangan kathok ini Pak RT. Yo Pak RT 6 akeh sing kelangan kathok. Kathokku tunggono aku sampai garing sampai ilang awas ya. Tunggunan sampai garing kathok iki kok sampai ilang. Kathokku ki larang-larang kabeh lho iki anggitmu. Tunggunan sampai garing aja